Puan inggih menika Mugi Rahayu kalajengaken Godril. Sesarengan dilarasi ingkang dipun streaming kalian Mas Otong Pacitan ugi SG Channel ingkang dipun sengguyung kalian MDN Audio.
gedingan nomor kali minangkani gedingan terakhir Loh Jinawi kalajengaken Walang Kekek. Besan ingkang kagungan besan ingkang kasuguhan sampun paripurna nun inggih besan salajengipun inggih menika cabut panggilan
Wondene panggilan kala wau sampun kula aturaken antar wilayah ketingalipun sampun gabung kalian grup pramila niki mangke langsung panggilan grup ananging kegandengan wekdal sampun sawetawis dalu niki mangke kali grup kula jengkarne sepindah Pak nggih. Nggih dados mengke kersane ringkes wekdalipun boten kebengen pesta tipis Turyarata. Niki wonten 9 paguyuban Pak. Lah niki mangke kula ropel mawon ingkang sepindah sak mangke Tirta Laras ingkang mijil saking Kaliwungu Purwoharjo Karangtengah gabungipun mengke saking Desa Gondang Sempu Nawangan Krajan. Putaran sing pertama menika wonten ingkang nomor sekali sak mangke Paguyuban Setya Budaya Desa Tokawi gabungipun kalih saking Hargosari Tirtamaya. Wonten putaran ketiga samangke Padamara Gunung Butak gabungipun kalih Kasihan. Wonten putaran ingkang sekawan samangke Sekar Kenongo Gupaan gabungipun kalih Sendang. Nggih Pak nggih. Nggih, wonten ingkang terakhir mengke Krida Taruna kalih Kebumen niki sak jedole. Bareng-bareng nggih. Saderepun Pak Putra sampe kok wonten len kalih Pak nggih, setunggal len mriku, setunggal len mriku. Kersane ya rapi, mboten mawon nggih. Cukup ngoten Pak nggih. Sanajan mboten dabisika sementing len kono karo len kene ngoten mawon nggih. Nggih. Wondene paguyuban ingkang saking Tirta Laras Kaliwungu, monggo Bapak Sadimin personilipun monggo dipun jumenengaken. Wondene saking Gondang, saking Sempu Nawangan Krajan monggo gabung. Nah, tak dibagi grup siji nggih. Mengke maksudnya Gupaan gabung kali Sendangan Pak nggih. Iya wis manut. Nggih. Nggih monggo. Ayo ta disepot Kaliwungu to. Iya. Dedek. Gondang Wiratama saking Krajan Tokawi, khusus Krajan Tokawi, ayo Krajan Tokawi. Saking Cakra, saking Loro, Krajan Tokawi, gabungipun kalih desa niki. Monggo saking Krajan Tokawi. Ayo sing Krajan Pak Krik. Krajan Tokawi gabung kalih Sempu, ayo. Ya kersane gek piyak-piyak lancar nggih. Jenengan len pundi Pak? Kaliwungu len mriku. Len mriku napa len mriki? Mriki. Oh, Kaliwungu mriki. Monggo. Ayo Kaliwungu sebelah mriki. Gondang Nawangan kalih Sempu sebelah mriko. Mobilih larahipun disambung nggih saged. Monggo. Pripun? Mriki. Mriki. Oke, mboten apa Pak. Pangapunten Pak Kaliwungu Pak nggih. Ya sepenting kabeh padha amor, sepenting guyub rukun. Monggo. Lan Kaliwungu mriki. Wis, monggo Pak nggih. Pangapunten saderengipun. Nggih Kaliwungu Pak nggih mriki. Nggih. Nggih, maksud. Nggih, monggo Sempu Nawangan Krajan. Ayo Sempu Nawangan Krajan kali Krajan Tokawi, mobilih wonten Krajan Tokawi. Saking Pucungan, saking Catak, saking Kampir monggo gabung dados tunggal. Ayo Krajan Tokawi. Mobilnya jedes, seorang katut paguyuban, saking jedes seorang katut paguyuban. Langsung mlebet mriki mawon gabung kali desa. Nah, nggih. Pun Kaliwungu Pak nggih, siap nggih Kaliwungu sebelah mriki. Nggih. Ayo Pak, geser ono sithik Pak, ayo. Geser ono sithik Kaliwungu, geser ono sithik. Pun. Oke, waranggonane kene siji, kene siji. Nah, nggih. Ayo Pak Krajan gabung kene. Ayo Pak Rene Pak. Ayo Krajan gabung desa kene. Nah nggih. Ayo Pak. Nah nggih. Wis waranggonane kene siji, kene siji. Wis ngono wae.
Niki saking monggo saking disorin apa? Nggih. Nggih. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten niki gendingan sepindah saking desa Sempung Gondang Nawangan lelinduran kalajengaken anake sapa? Nggih, lelinduran kalajengaken anake sapa? Sesarengan kudu laras ingkang dipun streaming kalian Mas Otong Pacitan dalasan SG channel ingkang dipun sengguyung kalian MDN Audio. Mas syutingnya ini jaluk siji kene Mas ya syutingnya ya sing suyo kabeh gen adil kok sebelah mriko siji sebelah mriki siji. Nggih, monggo. Lelinduran kalajengaken anake sapa dados?
paguyuban Tirto Laras Kaliwungu Jawa Tengah Dirgahayu kalajengaken mawas diri.
dijogeti rong grup nggih. Serempak nanam. Saking paguyuban Tirta Laras ingkang mijil saking Kaliwungu ugi saking Sempu saking Gundang saking Awangan dalasan Kajan Kotawi sampun kersa nganggengaken swasana wonten ing dalu punika sepindah malih matur agunging panuwun.